Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jangke kaping 3 ngaturaken panitia khataman khususipun Gus Lutfi. Kula niku asline jadwale ngaji nang Wonosobo. Isan-isane belah tekan krisan kene. Alah. Nah, setengah papat kula ora Gus Lutfi pokoke iki saka bapak nek ra sambang ora. Gayane ya gitu. Mbah tenan mbah ora aku yo teko manut ya Bu. Mula wis kathah diaturake, mula sing paling penting siji lare-lare sing do ngaji, sing do mondok didongake dadi bocah sing soli lan solikah. Krana putra niku cara dawuh Kanjeng Nabi menduduki nikmat yang ketiga. Nikmat sing pertama nikmat iman, nikmat Islam. Donya saisine ra ana artine nek ora ngibadah. Betul? Mesambangin duwe Alphard lagi tuku 1 miliar nek mati ra klakon digawa. Ana wong krisan ngene mati nggo spion ana. Ra ono. Nikmat nomor kalih nikmat sehat, subhanallah. Donya saisine kena rasake iku nek awake mie ayam krasa enak mergo bebek goreng krasa enak mergo bojo ayu ngrasake nikmat mergo aja tenan kok ya. Ketika dicabut sehate maka hilang rasa nikmat. Jenengan masak bebek goreng neng Ilate Sariawan enak ora? Jenengan nganyari mobil Pak, umpamane mobil Fortuner legane 500 juta aja neng bokonge wudunen ngrasake nikmat ora Pak. Sing mojok kono di bojo ayu dhewe sak kecamatan Tempel neng awake ora sehat. Kira-kira nek bengi njuk iso. Bahkan siang hari ini kula jenengan iso menghadiri undangane Mbah Kiai Haji Ashari mergo awake sehat. Alhamdulillah. Masya Allah. Wis duwite akeh nek awake ora sehat wis. Bu. Bapak, sampean tak kon milih. Yo, awake sehat, ra ndek duit, duwite akeh ora sehat milih ndi? Wong ayu-ayu kupinge do kopok ngene tenan. Milih kok ora ono pilihane kene. Nggih, masyaallah. Nikmat nomor 3 nikmat putra. Putra niku nikmate menduduki ranking ketiga sak dhuwure donya. Masyaallah. Sak dhuwure donya niku anak. Mula dingendikake
Alwalad asmanu min dhahab, anak kowe luwih larang regane tinimbang donya saisine. Bandane akeh rande anak susah. Ya ora? Ning semono uga anake akeh rande bondo ya. Manjan wong ki nek imane ra tata urip kan anak ming masalah to. Urung rabi masalah, bar rabi rung duwe anak, kok yang anak masalah. Ana wong rabi suwe ora ndek anak susah. Leres neng luwe susah meneh nek wis ndek anak urung rabi. Iki nek ra gatek ra malah mumet dhewe ngrungokke iki. Masyaallah. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi dawuh Kanjeng Nabi, anak sing luwih larang tinimbang Mas Picis Raja Brana niki ketika anak punya gelar soleh nek wedok solika. Nggih napa nggih? Lah anak nek wis ra soleh ra solika, waduh. Kula niku nate nemokke dawuh Kanjeng Nabi. Pertama yo kaget. Iki hadis iki nang Kabupaten Sleman gek tak tokke nang kene iki. Anyar tenan. Ya kejaba anyar encen liyane ya ora ngundang. Kanjeng Nabi le dawuh sayakunu ala ummati annasu adzalum min sakti. Soara ketekanan zaman nong zaman akhir sing jenenge menungso regane luwih asor, luwih murah tinimbang wedhus. Kayak krungu itu hadis to. Masa kula pertama yo kaget. Kok iso iki? Mandang tak angen-angen kok yo bener. Nyuwun sewu Bu. Sak bodol-bodole wedhus sembelih halal. Iya toh? Didol payu, nehke rebutan. Neng bodole anak sembelih dosa. Didol rapayu, nehke rano sing gelem. Betul? Betul? Masya Allah. Kula tak matur. Upama nang krisan ki ana wong arek nyembelih wedhus, delala wedhus sing ngamuk. Cara wong Magelang diarani wedhus edan. Sing duwe nganti putus asa wis kono sing iso nyekel kono. Didol wis sembelih dhewe ya luweh dienggo sak karepmu. Senajan edan, Pak, ning wedhus jenengan kon melu nyekel burun apa mboten? Burun ra gelem aku melu ngoyak kuwi. Wedhus kok edan ra apa-apa wong apa? Apa? Ngapa? Aku ngene iki ora nunjuk sama mun wedhus ki ora. Terus singgung yo ngepasi. Saiki beda meneh. Upamane nang krisan kene iki ana wong edan. Ngamuk. Masyaallah. Pak Kadus nganti putus asa nduk siarke nang speaker. Derek-derek niki wonten wong wedok edan. Sapa sing iso nyekel? Dipek monggo, dingu monggo, diangkat anak mantu monggo, arak ge bojo meneh sak karepmu. Senajan wong neng edan, sampean kok nyekel kober ora? Kaya ora ndek gawe yang ya bener. Saya kunu ngala ummati annasu adzalum min sakti. Arak ketekanan zaman
sing jenenge menungso regane luwih asor tinimbang wet. Iki mbok yo samange do sopan sithik to. Karo muni wedhus kok ngamati aku wedhus niku. Kuwi bojone Slamet kuwi. Mbak. Bu. Bapak. Sing kono krungu ora kae? Oh iki nek ra cetha iso buka nang HP liwat YouTube ya ora? Wah iki sing nyuting pirang-pirang tambah laris nyong. Asline saiki sing dipotoke ra wonge, pecise iki. Padahal sampeyan nek weruh regane gelo, kula ziarah nang Makom Garja. Metu saka makom ana weruh pecis abang. Tak tuku kok sedeng. Kok ana sing batin, kuwi mesti tuku 30.000 ta ngono. Ora keliru. Alhamdulillah. Masyaallah. Niki, Mbak. Nggih. Nggih. Mula wong ki men hargane ana, hargane berharga, ada manfaatnya. Siji, anake dhewe kudu iso ngaji. Ngaji. Imam Ghazali le dawuh, "Oh iki anyar meneh iki." Oh pancen aku serba anyar saiki kan. Iki lek deres ya tenan ki Gus, rumangsane dadi kiai iki kepenak kok ngono. Duapalke ngoyo-ngoyo kadang batalke kok saiki kene. Saiki ana daerah-daerah sing rawani do batalke ngaji. Iki Pak Lurah rawuh apa ora iki? Pak Lurah rawuh apa ora? Pak Camat? Ora diundang kok. Wis, pokoke kula iki mbarak nek iso kula nang Magelang cok usul Pak Bupati. Mbarak ana corona, ana Omikron, ana apa nek iso pengajian aja dibatalke, pengajian aja dibubarke, mesakake masyarakate. Betul? Nah saiki lurah-lurah ya do bingung wis nek surat saka Pak Bupati untuk mengurangi membubarkan kerumunan. Ning lurah ya mikir, tak bubarke aku kok mungsuhe masyarakat. Ora bubarke seneniro camate. Mula kula nyuwun ku acara pengajian selapanan muslimatan NU-nan nyadran kataman tekan sawalan nek iso lancar aja nganti bubarke. Setuju? Setuju? Kapan pengajian kok lancar? Siji masyarakate ayem, loro kiyaine luwih ayem. Ambohan maksudnya mbah. Alhamdulillah. Masyaallah. Ana kaya Pak Azhari ya Bu. Pak Azhari iki nek cara Mbah Azhari iki nek cara kanca-kanca kowe wong selapanan sak Indonesia sing paling akeh iki Pak Azhari. 80 apa 90? 100 piro? 111. Masya Allah. 111 kuwi. Kamu kayak pandemi 2 tahun kok ya prei kabeh. Ambohan. Wis tak teruske lek ngaji. Nggih. Alhamdulillah. Masya Allah ngalap berkah. Iki sing 112 iki pengajian iki udah teko kabeh. Alhamdulillah. Yo tiap sing selapanan sak nggon yo nggawa sapi siji-siji. Iki sing pojok ngarep kowe rene iki mau do nggawa apa kowe? Enggak ke apa rene iki? Polah kowe kok malah kerduse loro dhewe iki.
Wong wedok wis ora urun nggo loro. Kuwi bojone Yono kuwi. Pun tak teruske nggih. Masyaallah. Muga-muga manfaat. Wedhe melu Pak Sari berkah. Ngilmune cetha sanate. Sanate tekan Bandori, tekan Mbah Jogo, tekan Watu Congo, sokeh berkah. Alhamdulillah. Lho aku diaturi Pak Sari ini sing penting berkahe. Sing penting berkahe Gus, liyane iki ra pati penting. Ora sah melu-melu, kira urun kok lho. Pun tak teruske nggih. Iki. Lah mula putra kula jenengan men ada harganya satu kudu kanca ngaji. Nggih. Nggih. Imam Ghazali le dawuh anyar iki. Kulun nasu halikun illa alimun wa kullu alimun halikun illa amilun wa kullu amilun halikun illa mukhlisun. Nih kulun nasu halikun. Ya wong pasti foto pas nyerongos rakyat ada. Sini kae. Kulun nasu halikun ila alimun. Wong sak donya iki ora ana manfaate. Wong sak donya rusak kabeh, bubrah kabeh, ilang alimun kejaba wong sing iso ngaji. Nggih. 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 Masyaallah. Mula teng dawuh liya Imam Ghazali ngeten ngendika. Li ana khosiyata latiyata mayayu bihan nas ngang sairil bahaimi huwal ilm. Di antara sifat keistimewaan menungso dibanding raja kaya siji krana menungso duwe ilmu, menungso iso ngaji. Leres samang tuku wedhus 4 juta ndak hafal Fatihah. Sapi 30 juta ndak hafal ayat kursi Pak. Ora iso. Terusane dawe walaisa dzalika bi kuwatihi. Keistimewaane menungso ora mergo kuwate menungso, mergo sak kuwat-kuwate menungso karo unta tetep rasa ontane. Betul? Sampeyan tahu dawuh unta? Nang ndi? Aduh. Tak dongake ya, muga weruh ruko sing asli, iso tekan Mekah, iso Madinah, iso do munggah kaji, iso umrah Allahumma. Benek dongake le amin iki tenanan. Wong amin ki hurufe papat alif, mim, ya, nun. Kuwi ketika amin malaikate ke papat. Amin. Apa meneh kan aku nom gelang gek rada kondang dongane mandi. Ora percaya ya luwih. Wong kene iki cok maido kok. Wong winginane wong bodho mulut ya ana wong ngantenan ngijabke awal Recep tekan nggenku. Alhamdulillah barokah dongane Pak Ki Usmanani. Anak kula niku ijab bodho mulut niki Recep sampun babaran ngono. Bodho mulut madil awal madil akhir Recep 4 sasi babaran. Ngono kok muni dongane Kiai Mandi ndasmu aku ngono. Masyaallah.
Walaisa dzalika bi adlihi, istimewane menungso ora mergo gedene menungso, sak gede-gedene menungso karo gajah tetep gede gajahe, apa meneh gajah meteng. Walaisa dzalika bi sajaatihi, istimewane menungso ora mergo menang gelute krana sak jaduk-jaduke menungso karo macan tetep menang macane. Betul? Lah sempurnane menungso napa malih? Wal insanu bima huwa sariful ajli. Mulyane menungso krana cara berpikir menungso, cara ngendikane menungso, cara gerake menungso yang seluruhnya didasari kantingil. Kalau Imam Ghazali kan dawuh nganti dibaleni insanu. Krana apike menungso ki mung telu tok. Siji berpikir, dua berkata, tiga bertindak. Pikirane nggo ngilmu, omongane penuh ngilmu, solah bawane penuh ngilmu. Semua geraknya akan memberi kemanfaatan. Alhamdulillah. Mula wong cerdas bedane karo wong goblok adoh. Wong cerdas apa berpikir dahulu nembe ngendika. Ngendikane berbobot penuh makna. Nek wong bodoh ora ngomong sik gek mikir. Mula cok sak karepe. Wong nek mikir sik gek ngendika mesti berbobot. Wong kok ngomong sik gek mikir, alah. Aku tak takon. Halo. Kene iki ndak ana wong wedok sing cok wani karo wong lanang. Ya ontem sing cok nyentak-nyentaki karo wong lanang ya ana. Ana sing pojok kono kok usul. Aku ya ora tau nyentak karo wong lanang. Ha ya wong wis rondo. Aku tak takon kira-kira sampean ki arek nyentak karo wong lanang, sauringe nyentake cok mikir dhisik ora? Ono ora padu kok mikir ora sida. Subhanallah. Orang cerdas berpikir dengan ilmu, berkata dengan ilmu, bertindak dengan ilmu, maka semua akan memberikan keberkahan. Alhamdulillah. Ya ngono, mulai dadi kiai iki ra gampang. Mikir sik ngene iki. Rumangsane. Kono mung karek ndelok karo nyacat. Ngono karo kiai sithik ra kebeneran. Kiai teko telat lho, wah dume laris teko telat. Jen ra sopan kok. Wong kandhane do angel-angel to, Pak. Tahu kula ngaji nang daerah tempel buasik, Pak. Gek ana kursine tok. Ya lokke meneh. Iki ketok kiai ra payu. Ngaji kesuwen lokke meneh jen kiai iki ra ngerti wektu kok ya. Ngaji ora nganti sak jam, wah kuwi sengak meneh. Ngene kita hitung-hitung ya le nyangoni ra cucuk ngono. Amboh aku. Nggih. Masyaallah. Dadi wong urip ra ono manfaate, wong urip tidak ada gunanya ketika tidak punya ilmu. Bahkan apapun bentuk ibadah harus dengan ilmu. Sampai Kanjeng Nabi le dawuh tolabul ilmi afdalu minal haji wa zakat wa saum wa salat wa hirdali. Wong golek ilmu luwih utama timbang kaji, timbang zakat, timbang poso, timbang salat. Haji, poso, zakat, salat nek ra ngilmoni tetep ora dadi. Betul? Mula ana wong salat papat, imame ra mudeng, makmume ndomblong meneh. Takbire mantep, amine mantep. Lah pas rukuk ke imame ke ngentut. Lah ngerti ngentut ki batalke salat kok terus.
Dileki subhanallah terus. Subhanallah. Terus be. Akhirnya makmum sing pertama nyedak kuping Kang ngentutke batalke salat Kang. Oh iya ya. Makmum sing nomor loro usul meneh Kang omong-omongnya batal salatmu. Oh iya ya. Sing paling pinter sing nomor 3. Aku meneng wae. Ini contoh kecil ngibadah nek radasari ngilmu. Lho apa perlune anak-anak kudu mondok? Wong ngaji nang omah karo wong mondok padha wele ngaji, mung bedane nek ngaji nang omah ki samben, nek nang pondok nglegake. Nglegake karo samben ki penting endi? Kok dorungokke to. Nglegake karo samben penting pundi? Nglegake cara ngundang kiai iki niku sowan karo WA penting endi? Ya dume bolo wae karo kiai do WA-an ngono. Ngono wae paketane tetringang. Saiki upamane ngaji nang kampung ning ngaji ning bar maghrib tok. Leres nggih. Kadang-kadang sing ngaji wis teko wis rajin wis jagong. Kiyaine leh undangan gendoren. Prei to le ngaji. Utawa sak walike sing mulang wis maghrib ngadep kopi, ngadep rokok, wis ngadep Quran, ngadep turutan. Grime sithik bocah ra teko. Nenek Sambang mondok dokon Pasari, rata-rata pondok setiap bar salat terus ngaji. Bar luhur ngaji, bar asar ngaji, maghrib mujadah tekan isya, bar isya ngaji, bar subuh ngaji, bar duha ngaji. Insyaallah sampean kalau nglegake ngilmune akeh endi? Akeh endi? Gus Arif, aku rene iki ora tak sambi tak legake. Tak legake. Nang Wonosobo tak batalke kok. Nglegake rene iki. Titenono mengko awas gitu. Alhamdulillah. Kula karo Mas Arif, Gus Lutfi karo Pak Ki Rohmat barenge biyen sak kelas. Ae daleme ngendike kono kae? Iya susukan, gurune ya padha, ngilmune ya padha, dongane padha, ijazah ya padha, ming nasibe rada beda dhisik. Amboh aku ngono. Alhamdulillah. Ngono bener nang daerah Jogja mbiyen sing pertama ngundang yen Pak Rohmat susukan kae. Pertama cok ngundang aku. Jaman semono jaman rekoso. Alhamdulillah. Loh ngaji. Masya Allah. Nenek mondok ngajine setahun, 2 tahun, 3 tahun tumoto. Nggih napa boten? Nggih napa boten? Tetapi sekalipun putrane mondok yo kudu ngati-ati saiki nek golek pondok. Nggih. Cara guru kula Gus Yusuf le ngendika, awake dhewe mondokke anak karo diarane 3. Siji kiyaine cetha le mondok nang ndi, 2 pondoke cetha NU-ne, 3 pondoke cetha NKRI-ne. Insyaallah berkah. Allahumma kiyaine cetha mondoke nang Lirboyo, nang Garjo, nang Ploso, nang Sarang, Sidogiri, Jawa Tengah, Jawa cetha nasape. Pasari cetha mondoke nang Garjo, kula ya nang Garjo. Ngono. Nggih. Nggih. Lah saiki ra yo akeh to do gawe pondok. Programe tafid. Ning kiyaine ra ono. Utawa ana kiyaine le golek. Utawa kiai ini ramondo, pintere mungkin podo, cerdasnya mungkin podo, tapi nilai berkah beda.
Nek wong mondok ki langsung sanate ngilmu tekan Kanjeng. Lah nek wong ra mondok sanate tekan ngendi? Tekan Syekh Gogel. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Loro cetha NU-ne. Cetha NU-ne. Ngono Bu pondoke. Pak Azhari le mondok nang Tegarjo. Mbak Dori mondoke Mbah Hasyim Asngari. Gek sak ondak-ondakan wis tekan pendiri NU. Kula mondoke teng Garjo. Garjo teng Mbah Hasyim Asngari. Mondok nggonku sak ondak-ondakan wis padha karo mondok non Mbah Hasyim Asngari. Alhamdulillah. Ora pamer mondok nggonku mondoke gratis, sekolahe gratis, madange yo gratis. Ya ora promosi mengabari. Nggih. Nggih. Ngono Bu. Ngono kuwi pancen wong Jawa nek kadang niyati cok ngrogo rempelo ya. Pak Kiai aku tak matur aja nesu. Piye? Jenengan nek mondok rak gratis. Iya, nek sekolah rak gratis. Iya, terus saniki nek ngaturi panjenengan pengajian ndak nggih gratis. Aku yang ngomong iya. Nggih, siji ya cetha sanate, loro cetha NU-ne, telu cetha NKR. Penting Pak iki, Pak. Nek ora netepi syarat telu, putrane aja pondokke. Iso sama ora wulang ngaji, pelah diulang gawe bom, sesat mboten, Mbak. Kula saiki BMPT, Badan Penanggulangan Teroris, gek merilis niki ustad-ustad mubalek sing radikal. Tetengere ustad radikal gampang. Kapan ngaji kok ngentekke pemerintah anti Pancasila, kuwi jenenge radikal. Mula cara Imam Ghazali ngendika awake dhewe golek kiai sing iso numbuhke rong perkara, siji bar ngaji ibadah tambah sregep, loro bar ngaji karo tangga tambah rukun. Alhamdulillah. Ngono, mula masyarakat mriki sekitare nggih, saiki ngati-ati jaman kaya iki nek nganake pengajian, nek golek kiai, golek mubalek sing ngati-ati, aja nganti kliru. Nek iso ya sing kaya ngene iki lah. Sapa semene promosi ngono sama kan. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho ngono Pak, nggih. Nggih. Masyaallah nang pondoke berkah. Nggih. Nek mbiyen mondoke anake wedi. Krana apa arak dadi apa-apa sing takoke ijazahe. Sementara pondok ra ngetokke ijazah. Iya apa ora? Tapi hari ini ketika Pak Haji Jokowi munggah dadi presiden 2015 meresmikan hari santri ora baen-baen nih mengarap butuh ijazah mondok 3 tahun erek-erek kemenang podo karo SMP MI mondok 6 tahun podo karo SMA pondok gede 10 tahun podo karo S1. Maka dengan adanya hari santri betul-betul memberikan keberkahan untuk pesantren. Artinya hari ini pendidikan pesantren sudah tidak dipandang remeh, sudah tidak bisa ditandang sebelah mata karena keberadaan pesantren sama dengan pendidikan umum. Allahumma, Masya Allah. Wong kula ana guru nglamar guru sekolah tenggen kula, ngamar guru aliyah. Ditampa tak ijazah, tak takoni ijazahe, ternyata ora kuliah. Mondok teng Lirboyo 10 tahun oleh gelar sing jenengane Mahat Ali. Mahat Ali ki maha santri, mondok 10 tahun S1 diakui negara. Alhamdulillah. Allahumma ngono. Mula nek mbiyen ana tembung mondok ya arak dadi apa, mondok arak iso ngopo. Saiki jawabane cetha. Wong mondoke kapan yakin istiqomah le mondok iso dadi apa-apa lan iso duwe apa. Leres iso dadi apa-apa. Santri ana sing dadi presiden Gus Dur. Santri ana sing dadi wakil presiden Mbah Maruf Amin. Santri ana sing dadi
Menteri Gus Yakut, santri ana sing dadi gubernur Bu Khofifah, santri ana sing dadi wakil gubernur Gus Yasin, santri dadi bupati sak ndiayak. Nggih mboten? Nggih mboten? Oh, apa meneh santri sing dadi milenial kathah saniki. Santri tapi derajate ora kalah cah sekolah. Ya ora. Cara nang Jogja kaya Gus Miftah, Gus Muafiq, Gus Yusuf, Gus Reza, Gus Kausar, santri milenial ora kalah karo cah sekolahan. Alhamdulillah. Termasuk Gus Usman Ngali bareng itu. Ora ana sing nyebut ya sebut dhewe. Ayo luwe wong cangkem-cangkemku dhewe. Alhamdulillah. Nggih. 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 Ngono Bu. Kaya ngono iki apa meneh saiki kahanan kaya ngene iki ngeri Bu. Saiki sekolah wis gek lekas 2 tahun ra sekolah. Lekas mlebu timik-timik petuk mikron. Leren meneh. Kira-kira sekolah 3 tahun jajal nganti tampa ijazah kok 2 tahun mlebu karo gurune. Nggih napa mboten? Tapi nek nang pondok nang pesantren arak Omikron, arak Corona, arak Delta, arak Tronton, pesantren tetap eksis, pesantren tetap masuk, pesantren tetap melbu. Alhamdulillah. Allahumma, nek cara bahasane guru kula. Kalau dulu zaman penjajah, santri bisa memerdekakan bangsa Indonesia, di zaman milenial santri bisa menyelamatkan pendidikan di Indonesia. Alhamdulillah. Allahumma. Lho putrane Pak Azhari iki mondok kabeh. Ya ora? Nyatane ya dadi wong kabeh. Ya Teguh Sarip. Ngono Bu, kula ki ya mondok, ndok langsung nang Garjo. Sing biyen ra ana apa-apa, ra ndek apa-apa, barokah mondok. Iso dadi apa-apa lan duwe apa-apa. Omah duwe, bojo duwe, pit motor duwe, mobil duwe. Gus, mobilku parkir kene ndi Gus? Srek. Jan wong kene iki wong seriang kan. Masya Allah. Kula nek cara ngendikane guru kula Allahu yaram Gusmu, nek Pak Azhari mesti paham. Nek ngundang santri, Mbak, pokoke kiai nang omah kudu sugih. Bola-bali. Kudu sugih. Lah napa to, Pak, kok kudu sugih? Lah iya. Engko nek nganti awakmu ku mondok kok ora sugih. Tanggamu arak do mondok mesti wegah. Paling-paling nek Pak pondok ki ya mentoke melarat kaya kiyaine. Nenek kiai kok sugih, wah tonggo pondok semangat. Nyatane kae, kiai ini Usman kae mondok totok kae. Nyatane mobile 5. Maksudnya serepe Gus, bane serep, ngene. Cok serik nek wong kene iki manyen. Wong kene iki wonge seriang kali-kali. Nggih. Sama mantep ora karo pondok mantep ora? Mantep mboten? Sampai mbandori le wasiat. Awik dhewe iki santri. Ngono Bu. Awik dhewe cah pondok. Anake ya kon mondok. Golek mantu ya sing mondok. Masyaallah. Awik dhewe ndek ilmu, anake ngilmu, mantune ya berilmu. Insyaallah keluargane barokah. Jawa keluargane barokah. Mula wong biyen nek ndek anak wedok ana Joko nglamar, le takon wis cetha. Wong tuamu sapa? Ngajimu tekan apa? Katam Quran ping subhanallah. Dari A sampai Z yang dipertanyakan urusan ilmu. Sekarang zaman sudah berbeda. Di anak wedok ana Joko nglamar le takon ora ngono. Wong tuamu duwe apa? Awakmu kerja apa? Bayarane? Krisan kok dilawan ngene. Nggih.
Lho wong nek dasare ngilmu uripe tentrem. Allahumma. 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 Tur nek pondok iki wong ki mandiri. Metu saka pondok, santri gagal ora ono. Santri mesti sukses. Betul? Betul? Santri nganggur ora ono. Nek sarjana nganggur, wah pirang trek. Santri nganggur ora ono. Mergo santri ki bar mondok kok napa-napa ora isin. Ngarit biasa. Ya ora, macul biasa. Tamatan mondok nderes biasa. Jodol cilot biasa. Ngono. Nggih mboten? Ibu jajal putrane Samang kuliah nang Universitas Gadjah Mada. Terus kon ngarit kira-kira gelem ora? Lho, leres mboten? Putrane kuliah nang kono, bali bapakne masuk angin, terus kon makili nderes gelem ora? Ora gelem. Nek santri napa-napa ora isin, ya pancen cah pondok ki ora duwe isin. Nggih, pingsi santri ora kerja apa, monggo sing penting apa halal, sing penting Allahumma sholli ala Muhammad. Lho kaya ngono kuwi. Mula nang pondok ki ana ilmu berkah. Ya lumayan njuk miringane ra ngantuk ya. Bu. Mula nang pondok ana ilmu istimewa jenenge ilmu berkah. Ilmu berkah hanya diketemukan di dunia pesantren. Di meja sekolah dari TK sampai perguruan tinggi tidak ada yang namanya ngilmu berkah. Nang pondok kadang ora pinter. Le berkah kiai ngilmune mentes manfaat laris. Awan esok sore undangane yo rapi. Waduh ang pinter cerdas. Nang pondok dadi masalah, tekan ngomah yo bermasalah. Ngono khotbah ra le jadwal, ngimami ra le jadwal, sing ngenes siji. Gendoren kok kliwat. Masya Allah, wong sak desa oleh undangan gendoren kabeh. Bali donggo kresek kok dene ora oleh kabeh njuk bengok. Lah piye to ki? Nggih. Zaman kula nang pondok karo Gus Lutfi, Pak Mas Rohmat, Mas Arif, Masya Allah Bu. Nek guru kula Allah yarham Badur sekon dalem nek mulang ngaji cok mbeto rokok. Tegesan. Angger tekan ngarep musala diguang rebutan. Tegesan cilik lho. Barokah. Tegesan cilik cok ngaji cah selawe barang sing mah nek ra nang pondok tegesan metu berkah nek ra nang pondok ra ono. Betul? Nek guru kula ngunjuk teh ngunjuk kopi iki mbok ora ono papane iki. Mas Arif, kanca ya kanca ning urusane iki ya penting ngene iki ya. Ora aku poso. Wis poso. Wis tak teruske nggih. Nggih. Meneh Bu, saliyane nang pondok ra ketemu. Zaman kula nang pondok, anggur guru kula Badur apa mbahmu ngunjuk kopi. Sing rebutan. Mulek barokah. Bahasane cah pondok cemeni satu cangkir 1000 bibir. Ora uman kopine diduliti barokah. Saliyane nang pondok ra kelakon ketemu. Betul? Ngono. Apa meneh santri kula iki saiki malah ngungkuli meneh. Kopi rong kanggo wis ilang. Bahkan kula tak akoni Bu, nek le mondok karo Mas Lutfi, Mas Arif, Mas Kiai Rohman ngalime iki kalah. Pintere kalah. Tak akoni. Ming larise rada menang. Sorry Gus.
Neng Pak Azhari wis cara kaya dawuh Mbah Ndori persis. Awik dhewe santri. Nek Mbah Ndori kan ngono. Awik dhewe ya santri, anake ya santri, mantune santri, golek besan ya santri. Wis persis dawuh Mbah Ndori, ngilmune berkah. Besane Pak Kiai Solikun, Pak Kiai Soam, siji meneh Pak Kiai sapa kae? Pak Ndori Bantul. Nek besanan karo aku kok entek nggon. Nggih. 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 Ber nang samang nek pengen berkah ki santri-santri do rungokke. Ki jono mito Gus kok ora ketoke dodolan apa malah. Santri-santri wali santri rungokke nek pengen mondok berkah. Siji ojo cok melu ngatur peraturan pondok. Wong arek mondoke anak ya ora ngerti tata carane. Ngono kadang anak nang jero melu ngatur kudu ngene, kudu ngene, kudu ngene, kudu ngene. Nek basane kena usul kena, nek ngatur ora oleh. Karena setiap pondok kiai sudah punya motif sendiri untuk mempercayakan ndadekke bocah santri sing jos. Betul? Betul? Mondok iyik melu ngatur. Kulo kadang jengkel, kono bali wae pondok dhewe. Nggih. Nggih. Termasuk santri wali santri barang nek pengen berkali mondok ngono. Aja cok ngudharasa. Nggih, karo kiyaine ngono. Wali santri ngono kiyaine ngalamat anake ngilmune ra berkah. Mula penyakite santri iki biasane loro. Siji hosop. Loro ngrasani kiyaine. Nek hosop ki nang pondok lah wis umum. Padahal iki wis bola-bali ilang. Aku ndek tamu wae ilang. Wong kiyaine kadang melu ilang kok. Mula kula golek sandal sing paling sak donya ora ana sing madani, sandal lili. Sing aran ngosop ora ana. Hosop kuwi ora pareng, hosop kuwi hukume haram. Loro kelamahane santri, wali santri apa cok wani ngudharasa karo kiyaine ora pareng. Niku ndadekke ngilmune ora berkah. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Muga-muga sing do ngaji ngilmune berkah. Gus tengah siji Gus. Sak jam. Wayahe. Aku ora ngamati jam iki mau aku munggah setengah 12 lho. Setengah siji niki nek cara bapak aku wis melanggar undang-undang. Bapak ngene pesen kowe arek ngaji, warak piranggon sak karepmu ning pesenku siji. Napa, Pak? Nek ngaji aja cok nglangkai bedhug. Ambo. Nggih. Nggih. Tak teruske sithik dawuh Imam Ghazali nggih. Nggih. Iki piye para semene wae apa terusane arek ngundang dhewe-dhewe? Oh teruske ya wis. Ngene iki wae malah ora melu ragat ya ora. Ngono wis senake ndobel loro kowe kok paling nggo telu kowe kenceng apa kowe iki? Kowe nggo papat kowe mburi kowe kene. Suran wong wedok suran. Kek paling nggo 5 dhewe kek kowe kek. Nomor loro terus meneh dawuh Imam Ghazali. Wa kullu alimun halikun ila amilun. Wong dengilmu yo bakal rusak ila amilun kejaba wong sing ngamalke ngilmune. Nggih. Setengah sangke wong ngamalke ngilmune apa gelem mulang ngaji. Alhamdulillah. Loh, guru kula Allahu yarham Badur kena santri pamit gampang. Pokoke kok ora dadi apa-apa,
terserah. Ning sing penting nang omah mulang ngaji. Nek iso pondok ora ana ngrewangi mulang, padha ganjarane. Iso ngejeke majelis taklim, rano ngewangi mulang, padha ganjarane. Iso ngedeke TPA, rano ngewangi mulang, padha ganjarane. Iso yo slampanan kok Pak Asari 100 pira mau, Mbak? Pak Asari ki jan wah, ono slampanan kok jajah tekan Jawa Tengah, barang ki samange kepiye. Dan nek muntilan kok ya jatahi aku to, kok ngeloncok rono ngene iki. Neng mbok tak stop kowe Pak Asari aja nganti tekan mertoyudan lah ngono to. Berkah Allahumma. Dongake Mbak Asari sehat panjang umur. Wis 70 kowe. Santrine Mbandori. 70. Oh, Mbah Dur. Ping 68 Mbah Mo, 73 Mbandori, 73. Mbak Asari iki santri tekan 70. Muga-muga panjang umur, Mbah. Nah saiki nang Jogja Mbah ki sepuh sak provinsi mengkare Mbah Asari ya Mbah. Alhamdulillah. Cara nang P4 SK ki Dewan Penasihat sing biyen pirang-pirang wis do sedo kareh kabeh kare Mbah Asari. Mula aku ditambah dadak Mbah Asari tak angkati Mbah. Sing penting berkah Mbah. Liyane ora penting. Amboh. Nggih. Mulang ngaji. Nggih, mulang mila Kanjeng Nabi le dawuh khairun nas wa khairu mayamsi ala ardi al muallim. Api-api menungso lan api-api wong mlaku nang dhuwur bumi al muallim, wong sing gelem mulang ngaji. Nggih. Mbak Asari mulang iso katam Quran, subhanallah. Iso benerke le salat bocah. Bocah kok benerke salat, benerke dalan swarga. Tekan ngomah mulang bocah 5 bocahe. 5 meneh slawe. Slawe 5 meneh 100 slawe. 100 slawe 5 meneh cepet pira kuwi. Kaya ngono kuwi lho, Bu. Mula Mbah Asari kali kula iki padha, pesene Mbah Ndori padha, Mbah Dur padha. Pokoke nang omah ya ngaji, metu ya ngaji. Kula prinsip ngono, nang omah ya ngaji, cara metu ya ngaji. Halo. Halo, nang omah ya metu ya ngaji. Mula aku nek ora ono undang pengajian metu ya wegah. Undangan bareng tak wakilke mbok wedok. Sapa sing muni ra cucuk ngono sapa kene ta. Wis sing bener nek usul kowe ngene. Nggih. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Lenyoteng bener ora ju ngono. Kadang kiai dadi kerjane nek ngaji dientengi kamera karo HP men muntang-manteng jebule ora ana papane ngono. Ning wani ngapusi kok kiai dosa gedhe ya. Bu, Bapak mulang ngaji. Nggih, ayo ngedeke slampanan sak mampu-mampune kok Mbak Asari. Telaten mulai usoli batale salat, rukune salat, nganti wong salat bener, ibadah bener, poso bener, kaji bener. Masa kaya ngono kuwi Ibu. Ora ngono ayo urip-urip NU muslimatan. Wis ora samano muslimat dadi anggota penting, dadi ketua yo penting. Krana anggota tanpa ketua bubar, apa meneh ketua ora ana anggotane. Nggih. Nggih. Siji wong manfaatnya muni mulang ngaji, loro diamalke. Men ngono cara Mbah Mat ki le ngendika, pokoke wong ngaji nggih, wong ngaji apa sithik-sithik terus damalke. Kuwi ngilmune iso berkah. Mula wong ngaji sing delok ora ramene, ora akeh, siji ngilmune, loro berkahe. Alhamdulillah. Allahumma bondo akeh nek ora berkah cepet entek. Sithik nek berkah awet, apa meneh akeh itu berkah. Alhamdulillah. Masyaallah. Nggih. Nggih. Sing nomor 3 niki. Wa kullu amilun
halikun ila mukhlisun. Wong ndek ilmu menungso ora ana artine nek ra ndek ilmu. Wong ndek ilmu rusak nek ra damalke. Wong ngamalke wis rusak nek amale ora percuma akae kaya ngopo, gedene kaya ngopo nek ra ikhlas. Nggih. Cara Mbah Matatu aja ngole nyontokke wong ikhlas nek ra kleru ngeten. Wong ikhlas iki kaya gelas karo ceret. Gelase anteng, cerete anteng wedange isi. Gelase anteng, cerete rene-rene ora dadi. Cerete anteng, gelase rene-rene ora dadi. Artine wong ngaji yo ngono, sing ngaji yo ikhlas, sing mirengke yo ikhlas. Insyaallah ngilmune ngono. Wong kadang sing ngaji ikhlas, sing ngrungokke munamuni. Kiai mau ora rampung. Ngono. Utawa sing ngaji ikhlas, kiyaine pretung ra ya ana wae to. Lha cara mbandori yo ngono, lha iso manfaat ki mergo ikhlas. Keikhlasane wong sing medeni, Bu. Imam Ghazali le ngendika, wong nek ngamale ikhlas, wong nek ngamale tulus, dia akan tetap hidup sekalipun sampun sedo. Nek wong ra ikhlas ngamale, wong iki kaya wis mati senajan ijeh urip. Allah yarham badalahar, Allah yarham Romo Agung Payaman, Allah Mbah Maksum Pundo Bandori munggah-munggah tekan Wali Songo. Kaele sodo wis puluhan bahkan ratusan tahun. Karena keikhlasannya, karena keistimewaannya, kaya-kaya tasih sugeng. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Bapak kula kele ngajari kula ngeten. Le pesen, awakmu narak ngaji saka omah madang dhisik. Iki toke sepele iki tasawuf iki. Narak ngaji saka omah madang dhisik. Nggih. Ngono, Bu. Ya ngendelke panitia, ya nek iso nek ora. Betul? Loro. Le ngendika bapak kula, nek le ngaji nang luar kota, mampir warung madang di aja ngendelke. Bakal siji meneh kula ngguyu karo bapak. Oh nek ngaji nggo pit monto utawa nggo mobil, nek arak tekan arak mangkat sepedone delok dhisik. Kira-kira ra nyandak mampir pom bensin dhisik. Iya nek iya, nek ora Mas Arif. Apa ora wirang jajal? Kiai rampung ngaji kok nyurung mobil. Artinya guru-guru kita, sesepuh-sesepuh kita mengajarkan untuk ikhlas. Nggih. Famangkana yarju liko arabihi fal ya'mal amalan soliham wala yusrik bi ibadihi ahada. Kula jenengan urip nek pengen yakin, mantep, bahagia, cedhak ro Gusti Allah, gampang. Pokoke awake dhewe berbuat napa kemawon, aja mergo apa-apa, aja mergo sapa-sapa, ning siji krana Gusti. Krana Gusti. Sampang mantu tamune 500 teko kabeh panganan entek, seneng ora? Niate ikhlas. Bapak-bapak alhamdulillah tamune teko kabeh panganan entek kabeh seneng bapak-bapak. Nek wong wedok beda meneh. Tamune teko kabeh panganan entek rampung mantu ngresula ora cucuk. Wong lanang karo wong wedok adoh, Pak. Adoh wong lanang iki los. Wong wedok pretung. Anggile riasinan dadak padu kok. Mbok mung nggile riasinan malam Jumat. Wong pira Pak anggotane 100. Wis 100 yang gisnek ya 50 wae. Ora kelakon teko kabeh. Iki nek wong wedok. Olang ya Bu 50 ya gawe 120 Bu. Anggotane 100 gawe 120. Engko tangga-tanggane ra meluman. Nek rantai gampang. Terke nunggon santri Pak Asari entek. Nek wong lanang sampeyan arek ngamal sedekah kok traren karo wong wedok, oke gagale. Arek Jumatan sampeyan nggo dit 50.000 konangan sing wedok yakin joli 2.000. Ayo kowe. Ngono kuwi meh padha-padha.
Wong kula Jumatane cara nggo desa 100.000 tetep tak umpetke kok. Tau arak mangkat konangan bendahara pusat. Langsung jo 5.000. Kuwi bojon kiai apa meneh bojone Jumadi. Masya Allah. Nggih. Nggih. Jadi yang membuat kita indah, yang membuat kita membuat cerita baik karena punya nilai keikhlasan. Nggih. Nggih. Malah Masya Allah nek ikhlas. Wong nek ikhlas Bu. Masya Allah. Dia akan tetap hidup sekalipun wis sida. Nggih. Nggih. Pak Azwari nganti 100 pira mau? 11. Masya Allah. Ikhlas kabeh. Manfaat kabeh. Allahumma. Bi putrane barang wis do ndek pira kae? 34. Mas Arif ini sama ngerasa ngalor-ngalor tekan megelang kono. Wah. Salapanan jajah tekan lor-lor iki kepiye mbok. Ngidul kono tekan Gunung Kidul kono. Ora. Alhamdulillah. Dadi siji apik menungso mergo ndek ilmu, loro apik ilmu mergo manfaat, telu apik manfaat mergo termasuk bapak-bapak, Pak, nanti wong golek bojo rak dipene papa to. Rupa, bondo, keturunan agama. Ning sing telu ora tertipu, golek bojo mergo bondo, tertipu. Sugih maratuwane. Pertanyaane warisi apa? Golek bojo kok mergo ayu. Walah, saiki akeh wong wedok do ayu rupane. Nyatane karo wong lanang ya berapa? Ngono saiki golek bojo mergo keturunan ranjamin sing ra kliru cara Kanjeng Nabi agama. Tetapi seandainya wong golek bojo sing ati-ati kok nasib ora kaya sing dikarepe, balik maneh sing ikhlas. Panjen karepe menungso karo kersane pangeran cok beda. Nggih. Sing terakhir. Halo. Aku pesen karo wong wedok-wedok. Karo wong lanang mbok jojok dawane. Kuping iki rungokke kae. Weh. Kowe karo lanang aja jojok dawani. Aja jojok nyentak-nyentak. Aja jojok nglarakke ati kae krungu apa ramburen son kae. Bu. Kula tau ngaji kitab Nukul Dirjen. Wong wedok ki pinter kaya ngapa? Ngibadahi sregep kaya ngapa? Neng nek wani karo wong lanang nyrekke atine wong lanang tetep neraka panggonan. Gus iki suwe-suwe bodol. Pegah. Masya Allah. Nggih. Tenan jojok wani karo wong. Apa meneh wong wedok iki donga sing paling mandi gayane anak ya niru wong wedok. Samang ora kudu anak ngene-ngene, samang kapan apik, anak-anak insyaallah apik. Nek samang dhewe kok ora apik, anak kon apik angel. Mergo gayane anakmu iki nyontok awakmu tut. Krungu ora kupinge kae. Kae bojone Yono krungu ora. Gayane anake sampeyan sing dicontoh awakmu. Nyun sewu mbok sing lanang ki cetha, nyun sewu. Sing wedok kok ora cetha. Anak-anake rak melu ora cetha. Rasa ngondo sapa-sapa. Tapi sing lanang ora cetha, nek sing wedok cetha. Insyaallah anak-anake cetha. Apa meneh sing lanang ra cetha, sing wedok ra cetha? Kok bar ngaji cetha kabeh. Ya pancen wong rak ya werna-werna to kadang wis usaha tenanan. Pancen Gusti Allah ngersake beda. Sap
Nang Quran dicontokke to. Ana wong sing lanang iki kadang omah-omah sing lanang apik sing wedok bodol, Nabi Lut. Sing wedok apik sing lanang bodol Raja Fir'aun. Sing lanang bodol sing wedok bodol Abu Lahab. Sing wedok apik sing lanang apik siji Nabi Adam karo Dewi Hawa. Loro Nabi Yusuf karo Siti Zulaikha. Telu Kanjeng Nabi karo Sayyidah Fatimatu kali Sayyidah Khadijah. Papat Sayyidina Ali kali Sayyidah Fatimah Zahra. 5 aku ro bojoku. Sere. Ya sing nomor 6 jenengan kabeh. Masyaallah muga-muga sing tak aturke manfaat. Nggih. Sama ngerti pondoke Pak Sari ngerti ora kae? Ngerti ora kae? Samange li donderenge Pak Sari iki niat tenanan ora? Tenanan ora? Lahir batin ora? Kowe nek tenanan bar boto anakmu pondoke kene, kupinge do krungu ora kowe? Hei! Bar boto anake pondoke kene krungu ora ton? Muga-muga sing tak aturke manfaat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma bihaqqil Fatihah wa siril Fatihah wa karomatil Fatihah wa huma inna nas'aluka husnal khotimah wa na'udzubika min su'iha wa maghfir lana dzunubana khotoyana kullaha kama rabbayani shaghirana. Ya Allah Gusti dateng panjenengan barokah Gusti Allah, barokah Kanjeng Nabi, barokah Wali Songo, barokah Mbah Hasyim Asmari, barokah Mbah Wahab Asbuah, barokah Mbah Bisi Samsuri, barokah Mbah Raden Santri, barokah Mbah Joko Rekso, barokah Mbah Dalahar, barokah Mbah Ahmad, barokah Mbah Ndori, barokah Mbah Abdurrahman Khudori, barokah Mbah Haji Ahmad Muhammad Hudori. Muga pondok pesantren dadi pondok sing berkah, pondok sing maslahah, pondok sing nafiah ila yaumil qiyamah. Santri do kerasan kewarasan, leh ilmu sing akeh, ngalim ngalamah, dadi bocah soli-solikah. Kula jenengan Islam iman Islami istiqomah, putra wayahe soli-solikah, rezekine lancar berkah, keluargane sakinah mawaddah warahmah, sing susah dadi bunga, sing nandang gerah paring sehat, anak putu sing ndek bojo cepet jodone, sing ndek putra enggal ndek putra, sing ndek putu enggal ndek putu, sing dalem iso nggih omah, sing dodol laris dagangane, sing tani akeh panene, sing dadi kaum buruh mundak bayarane, sing dadi pejabat mundak pangkate, sing dadi santri mundak ki, sing dadi kiai mundak santrine, sing diutang cepet lunas utangnya. Sedaya semangsane pundhut husnul khotimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyun ngapunten badhe ngaturi kawuningan ingkang